Salam Rahayu, salam satu napas, salam seduluran. Eta tanan iki sedulur kabeh, aku kang ngoso crito urip utowe swara. Luruh swaraku, Luluh Kuasaku, luruh hawa-hawa nemoni dawuh-dawuhe utowe kuasane urip. Urip-uripe manungsa diuripe karo kuwasa, kuwasa kuasane manungsa dititik karo <silence> swarane <silence> wujud. Ana wujute urip ana kuasane urip ana lungguhe urip wujude urip kuwi diuripno karo cangkeme menungso sing darani umumé sipat uripe kuwasa kuasane menungso disuarani ana kuasane hawa-hawane urip tapi ora ngerti apa sing diutui urip lungguhe urip ana kuasane wujud wujude dawuh dawuhi dawuh nakane utuhe dewi, ing madyane laku ana wong sing diarani urip ana pikiran urip ana tatanan urip ana titian. urip ana pikiran pikirane sifat menungso umum padha ngomong lek aku iki urip lek aku iki roh wong urip ana pikirane urip pikirane urip ing kono irip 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 irep menungso ibarate menungso urip kuwi padha karo wong crito. Lamun to urip iku mau kudu ketemu karo apa sing dikarepno. Ing tatanane laku-lakune wujud-wujude urip nek kono diuripi karo swarane tatanan. Tatanane urip iku ora bakal iso ketemu yen sampeyan durung gelem mati. Urip sanjurune mati, uripe ucapan ketemu ana matine rangkaian. rangkene menungso kudu mbok nyatakno apa sing mbok ucapno ana no kono kudu iso ketemu karo nalika kuwe ndek paugeran ucap nalika kuwe duwe keteguhan urip gayuhane ucap ing ngono sampean kudu iso mbuktekno men no di buktine lakune urip iku mau kudu mbok temoni nganggo mati mati-matine ucap ya kuwi cap-capane urip uripe menungsa ora bakal isa ketemu apa-apa yen kue durung mati sak laku Uripe menungsa kudu mati matine laku lakune wujud kudu tumoka artine ngene dulur. Yen to aneg wong urip sanjerone mati uripe ucapane sampeyan saman utuwe ndwe gayuan apa sing wis mbok yakini apa sing wis mbok garisna no karo pikiran, Engkona sampean kudu wani ilang teko pikiran, ilang teko kesadaran, ilang teko keluhuran, ilang ketekan swarane wujud, mula diarani wong edan. E kuwi andi ana menungsa dandan lakune ya kuwi sing diarani wong lali karo kesadaran. Mula Urip sanjroning mati ya uripem dhisik nek kowe urung urip sanjroning mati, kowe urung bakal iso mati sanjroning urip. Lamunto mati sanjroning urip yen wis kowe ilang kesadaranem, lakonem bakal iso urip, urip ketemu apa-apa sing diwujudno karo sing nguasani wujud. Mula akeh wong padha ngomong mati sanjroning urip iku mestine kurang tepat mergo matine pikiran iku orang ngerti gayuhan. gayuhan nemoni kue kuwi nggayuh apa nek kowe urang ketemu kue urang bakal iso urip mulo uripe ucapan aku ki kudu ngucap apa aku iki kudu ndek keteguhan apa no kono sampean kudu iso mateni contoh. aku iki duwe keinginan ketemu karo jati diri nah iki sing dhereni urip dhisik dadi uripe ucapan nem iki sing wis mbok torehno utawa sing mbok tegui Enggone sampean bakal golek jati diri. Isane ketemu jati diri nganggo apa nganggo poso. Poso masane apa ana kono kudu ketemu mergo matine rangkaian yaiku ilang kesadaran. Mula enenge jati diri mlebu kuwi nganggo kaya wong stres. Nek nah, wong stres kuwi ora stres munggo sifat, tapi stres munggo urip Urip pe menungso bakal ketemu karo urip dewi ya kuwi awak dewe nemone pikiran dewi. Tapi sampean ora bakal iso yen saman ora gelem poso, poso nganti laku wujud. Ya kuwi ketemu karo urip mergo urip ketata karo swarane pikir dadi dulur yen enang wong golek urip nek sampean urung gelem nglakone jati diri sampai ilang kesadarane sampeyan ya kuwi ilange pikiran tapi uripe tatanan mulo akeh wong wedi golek jati diri mergo diarani stres kamangka stres kuwi sejatine tatanane kan resike pikiran mergo sampean ki wis resik pikiranem resik ate nem resik titikem resik laku nem krana sampean mlebu karo jati diri dadi sampean iso urip Urep iso ngerti dawa opo apa iso kerungu dawa opo-opo, Mulan okono bakal diarani wujud sejati nelaku. Jadi dulur gampangannya tembungi ngene dulur ya. Sopo wong sem pengen urip kui kudu mati disek. Jadi nek mati sanjurin urip nek saman mati disek, Saman ora bakal iso urip mergo saman orang duwe gayuan. Lah wong gayuan kui kudu nyatakno, aku pengen ketemu jati diri. Nah urep pikiranem. Aku kudu goleki, ndu no we gole kudu ilang kesadaran. Lah ilang kesadarane iki piye? Ya iku mau, poso, poso, poso-poso supaya sampeyan iso ngendaleni hawa tapi sing ngendaleni, ora sifat. Mulane Kang Jito ngerani, kuwe ora usah goleki apa-apa. Penting kowe iku poso. Ngono es poso, kowe mlebu nggone luluwe swara, naku kono kowe bakal ketemu sapa sejatiné urip. kamangka urip kuwi engko bakal ketemu yo urip pemdhewe sing bakal mejang yo urip pemdhewe sing bakal dawuh mula dawuh sing didawuhi gampang swarane ilang tapi ketemu swara mula akeh wong sing ngarani jere makhluk lain jere ne alam lain kamangka yo alam ke awam dhewe ki lambange urip pem kuwi mula darane alam kuwi yo awakm lam kuwi lambang lambangi urip yo enenge ucapan mula simbol urip kuwi enenge napas lambange urip enenge ucapan, urip nek isek neng napase iso ngucap kuwi tandane sampurnane laku kuwanakaning wujud. Mula dulurku kabeh, ayo padha laku jati diri kanthi lunggu jati diri diri pribadi luhure wujud mulya. Mula mulya-mulyane menungso ora ana kejaba sing wis iso nglakoni wujud. Wujud sing kaya piye ngene. Gusti, kula nyuwun dateng panjenengan. Mugi-mugi napa sing kula suwun panjenengan sembadani. Nah, nek wis iso oleh jawaban teko gone sing moho wujud tatananane kang dhuwe iku mau, iku diarani wong mulya-mulyane urip. Ibarat padha karo ngene, samen, Pak aku njaluk duwi. Nek Bapak langsung nyauri, iku tandane luhur-luhure menungso ndutui swara langsung dijawab. Lene sampean nguasane tembung kok urung ane sayang jawab, tanda ne urung ketemu, dudududu ke lakune urib. Mula tatana ne kudu ketemu, yan saman reswani, natana urib saman kudu wani, koyo wong edan. Kamu kok edan kui, endiona wong gelem dandani laku, dandani ne ucap, dandani ne kani suworo, bakal ketemu karo suworo ne saman dewi. Mula darani bentoto, urib utawa tembung bento. Lah montas sampean diarani gendeng urip gemeh iku gagah iku guguh iku kuat gagah ana ucapane dhewe ndengerno ngrungokno ndengerno ngerteni Uta ana utamanakane dawuh dewi wong urip aja sokur ngucap syukur ucap-ucapan wae nek sampean urung wani ngadepi sapa to sejatine kan iki kowe mulo dulurku kabeh kuwi tandane wujud wujud ora ana sapa-sapa kejaba urip sejati Mula urip diuripna no, pikirane urip ditatakno yen ana menungso urip kudu ngadepi urip merga uripe menungso kuwi kabeh padha golek nondi papan dununge urip papan dununge di urip diuripna no, ana ucap ucap iku krana maca swara nekani swara nduduhi urip Urep ora bakal iso mbok nyatakno yen kowe ora iso nguasani dawuh. Mula, akeh omongan sing padha kemlewang metu teko tatanan kabeh pikiran orangnya ndak mergo kuwi jere dianggep omong syukur anger gelem ngumandang. Mula apa sejatiné lakuné manungsa kudu wani ngadepi wujud wujude manungsa kudu ketemu karo utuwé swara swara nyuarani dawuh-dawuh sampean sing bakal diwujud karo sing maha kuwasa dulurku kabeh saenenge laku urip kudu ketemu wujudan dewi saenenge urip kudu ketemu dedekem diwi.